Awwalu taikang awal iku niatut toharoti, niat sesuci, lissolati krono kanggo salat, niate bil qalbi ing dalem ati, au ghairiha utawa niat toharoh mau kanggo liyane salat, minan niati saking piro-piro niat al mujziati kang nyukupi indal ghuslil wajhi ing dalem nalikane masuhi wajah utawa rai. Jadi fardunya wudu yang pertama itu adalah niat. Niatnya tujuannya toharoh lissolah. Di sini disebutkan toharohnya lissolah karena untuk sahnya melaksanakan sholat. Sing umum para kanca sing diwarahne kita sedaya niate wudu nawaitul wudu'a li raf'il hadatil asghari fardhu lillahi ta'ala. Tapi kenapa di sini kok disebutkan lissolah? Jebule niat wudu niku mboten mekgur li raf'il hadasil asghar. Jadi bisa karena untuk bisa melaksanakan sholat dan lain sebagainya. Dan niatnya itu tempatnya di dalam hati. Au ghairiha di sini dijelaskan atau niatnya itu selain untuk apa toharoh ya. Toharoh itu niatnya selain untuk sholat ya, antara lain li raf'il hadasil asghari, untuk menghilangkan atau mengangkat dari hadas yang kecil. Nyatanya niat tersebut itu dari beberapa niat yang bisa mencukupi inda waslil wajhi. Di situ niatnya ketika kita membasuh wajah. Biasae lek sing diulangne nalika kita tasih cilik nika tasih basuh tangan maca bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu ayo karo ngumbah tangan. Li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Nah, ini perlu kita pahami dan kita cermati bahwa sebenarnya niatnya wudu itu tidak pada waktu membasuh tangan. Apapun niat ibadah itu semuanya niatnya itu yang fardu atau yang wajib itu niat di dalam hati. Tujuannya diucapkan di dalam lisan karena untuk membimbing hati kita. Ojo sampai terleno, engko sampean niat neng lesan tok ketika basuh wajah lali orang batin, ora niat. Contoh ketika kita membasuh wajah, pelek ngeten iki, berarti dalam hati kita berkata atau berniat, niat ingsun wudu krana kanggo ngilangake hukume hadas kang cilik fardu krana Allah Ta'ala. Wudu itu tidak cuma fardu ya, karena di situ ada wudu itu yang li tajdid, karena untuk memperbarui wudu. Kanjeng Nabi Muhammad sering melakukan atau tajdidul wudu sunnah nih. Ada yang li tabarrud karena untuk tujuannya itu ben adem rasane. Kadang waktu panas walaupun toh kita itu belum batal atau masih mempunyai wudu, itu bisa kita wudu. Nyate yo ben adem. Itu pertama. Napa wau ni niat. Niat letaknya di dalam hati ketika membasuh wajah. Asani utawi kang kaping pindho iku ghuslul wajhi, mbasuhi rai utawa wajah. Jami'uhu Hale sekabehane wajah, mim manabiti sya'ri ra'sihi, awit saking gon tukule piro-piro rambut sirahe wong. Nah, wajah itu tadi yang wajib dibasuh mana? Mulai dari tempat tumbuhnya rambut seseorang. Rambut itu dhuwur apa ngisor? Rambut itu dhuwur apa ngisor? Dhuwur ya. Masalah ini manabiti sya'ri, mulai dari tempat tumbuhnya rambut kepala. Nah, ini dijelasnya roksi, rambut kepala berarti rambut atas, bukan rambut jenggot, berarti yang atas. Ini yang wajib dibasuh atas itu batasnya adalah mulai tumbuhnya rambut secara umum tadi. Lah, umume wong ya sak mrene, jret. Lek sing ora umum ya kan sing botak tekan kene. Iki sing mboten umum. Berarti diambil secara umum, umume. Ngoten nggih. Ila daqoni, nyampe mana? Ila daqoni, tumeka maring janggut. Ngisor. Batese janggut. Wa minal udhuni ilal udhuni, kalau samping dari kuping atau telinga ya, nyampe telinga. Sya'ron, ing rambut, wa basyaron, lan kulit, ila batina lihiyatir rajuli, angin jerone jenggote wong lanang, wa aridaihi, lan godhek lorone wong lanang, idza kasupat, nalikane ketel apa janggut lan godhek. Nah, jenggot lan godhek. Nah, nek kaya ngene aku iki to si arang-arang. Jadi yang wajib dibasuh pertama atas, mulai dari tumbuhnya rambut kepala, samping mulai dari telinga ki pentile niki nyampe pentile kudu teles dan kalau bawah ini ya sampai janggut. Janggut itu tempat nopo nggih, iki lek ngarani balung, tempat tumbuhnya gigi. Iki batas janggut. Ngaten. Rahang. Nah, rahang yang sebelah bawah ini batasnya. Berarti semua wajib basah utawa teles. Di situ ya rambute ya kudu teles sing ning jerone batas kuwi mau ya, kulite ya kudu teles. Ngaten. Tapi kecuali dalamnya jenggot atau godeknya orang laki-laki yang sangat tebal. Kalau sangat tebal itu tidak harus basah. Tapi nyela-nyelani jenggot hukume sunah. Lek sing duwe jenggot ketel, lek kudu ya diusek-usek men amrih entuk kesunahan, terus napa, kulite sing jero iku saged teles. Ngaten. Teles nes telas ya. Ya telas ya gundul ra duwe jenggot. Ats-tsalisu, utawi kang kaping telu iku ghuslul yadaini, basuhi tangan loro, ma'al mirfaqaini, sartane sikut loro, wa ma alaihima, lan ing ngatasé, wa ma, lan barang, alaihima, kang tetep ing ngatasé tangan. Jadi fardunya wudhu yang nomor tiga itu adalah membasuh kedua tangan, mulai dari jari-jari, ujung jari-jari nyampe ma'al mirfaqaini, beserta dua suku atau suku dua, wama alaihima, dan sesuatu yang ada pada tangan tersebut. Sesuatu yang ada pada tangan tersebut mboten kok masalah cincin itu senes, cincinnya ra teles ora apa-apa, sing penting kulite teles. Yang dimaksud wama alaihima itu adalah sesuatu yang tumbuh ya, merupakan daging ya atau kulit yang ada di jari tersebut. Biasanya kan enek wong iku jarine punjul sangka 5 6 ngoten niku nggih. Berarti niku termasuk wama alaihima. Ngaten. Itu juga harus basah. Pokoknya sesuatu yang berupa bagian daripada anggota tangan, juz atau bagian dari anggota tersebut juga harus basah. Ar-rabi'u, utawi kang kaping papat iku mashur roksi, ngusap. Sirah. Au ba'dihi utawa setengah sirah walau sya'rotan lan senajan to rambut siji fi haddihi ing dalem pelanggerane sirah. Jadi fardunya wudhu yang nomor 5, ar-rabi' yang nomor 4 itu adalah mengusap apa? Kepala ya. Au ba'di atau sebagian dari kepala. Kalau sya'rotan walaupun toh itu cuma satu helai rambut, tapi rambut tersebut fi hati masih di dalam batas ya, di dalam batas had itu batas ya, batas kepala tersebut. Lek rambutnya ora ning jero ndas ya nggak oleh, nggak mencukupi. Jadi biasanya enten tiang niku ngusap rambut niku sing ben karo seger tur entuk kesunahan ditelusi kabeh. Ngeten nggih. Enek sing etok-etok, kadang biasanya kula cincing ning sret ngene, kur ngeten. Niku nggih pun absah, tapi lebih utamanya kita basahi utawa sunahe dipun telesi sedanten. Walau sya'rotan itu walaupun toh cuma satu helai rambut, niki termasuk min ba'di roksi, sampun sah wudunipun. Al khamisu tai kang kaping limane iku ghuslu rijlaini mbasuhi sikil loro ma'al ka'baini sartane polok loro au mashul khuffi utawi ngusap muzah idza kamulat ing dalem nalikane sampurna apa syurutuhu syarate ngusap muzah. Jadi yang nomor 5 itu membasuh kedua kaki nyampe kedua mata kaki. Teng mriki para kanca enten bahasane masu nggih. Masku karo ghuslu. Harus kita perhatikan dari beberapa fardunya wudhu itu ada yang ghuslun itu membasuh, tapi kalau masku atau masuk itu mengusap. Lek ngusap nggih, contone kaya ngusap rambut utawa ngusap kepala, itu cukup tangan kita dibasahi dan diusapkan itu sudah cukup. Tapi lek sing dijenenge ghuslu itu airnya harus mengalir. Nah, iki kudu waspada. Masalahnya lamun wudune kita niku mboten absah, otomatis ibadah yang lain ya yang harus memakai wudhu tersebut juga tidak absah. Mergo saking kepeka utawa sembronone kita sedaya. Niki tak contoh nih. Contoh mboten praktek ya. Ketika kita membasuh muka, air harus mengalir. Dikebuki tangane, nggih. Langsung dingeten iki. Biur. Nggih. Kudu banyu niki saged ndredes. Mboten kados Kusna. Lek Kusna wudune lucu. Dadi bar digujukne dikipake. Ih, ngene terus. Ini urusan. Diwarai jadi basah semua loh, Pak. Angel tau. Nah, kita jangan sampai orang tua. Berarti kita harus airnya itu harus mengalir. Niki kadang-kadang sing angel pas nggon wajah. Lek tangan sikil wis otomatis ngalir umumnya. Tapi nang wajah nih. Dadi plek kebek niki terus dipleknya. Nggih, biar ngeten niki jempolane kanan kiri niki kudu nyenggol napa niki? Nah, pentil kuping niki. Ah, ngeten iki tarik arah kanan. Seret nek duwe jenggot ya harus jenggot. Seret ngeten. Nah, tujuane napa? Yang dianggarkan harus terbasuh di dalam wajah itu bisa terbasuh semua. Ngeten. Ghuslun berarti wajah itu harus mili nggih. Mili sret banyune kudu kembloh lah. Aja mek kur dilapis sret ngeten tok. Niku tidak menjadi absah wudu kita. Tangan nggih ngoten. Nggih suku nggih ngoten. Dan jadi harus kita bisa membedakan. Sing nomor 6 niki enten au mashul khuffi idza kamulat syurutuhu. Kaki ya, membasuh kedua kaki sampai kedua mata kaki itu rukunnya atau fardunya wudu yang nomor 5, ataupun membasuh mengusap ya, mengusap muzah. Muzah itu adalah sejenis sepatu tapi terbuat dari kulit. ya, terbuat dari kulit. Dhisik zamane wong Arab sepatune dhuwur-dhuwur ya, dhuwur enggak gur sak dhuwur polok, tapi dhuwur meneh, sak dhuwure polok, terbuat dari kulit asli nih kok. Sing banyu enggak iso mlebu, kenceng posisine. Dadi neng sikil niku namine muzah. Nah, ketika kita memakai muzah, kalau sudah mencukupi persyaratan muzah tersebut, muzah itu ketika wudhu tidak perlu dicopot. Yang penting ketika memakai muzah itu dalam keadaan suci. Cukup kita elap saja muzahnya. Ngaten lho. Jadi nek ini mashul khuffi idza kamulat syurutuhu. Tapi di situ ada syaratnya tersendiri ketika kita bisa membasuh atau mengusap ya, mengusap muzah tersebut. Kalau tidak memenuhi persyaratan dari muzah tersebut juga tidak absah wudhu kita. As-sadisu kang kaping nenem iku at-tartibu urut-urut, hakadha iku kaya mengkono-mengkono sak banjure utawa sak teruse. Terus sing nomor 6 atau terakhir daripada tertibnya wudhu itu adalah urut. Urut itu ya tertib, tertib itu ya urut. Ngaten ya. Maksudnya urut niku tidak meletakkan satu fardu ke tempat yang lain. Sing pertama kudune niat, ya kudu pertama kuwi niat karo basuh muka, ora kok diwalik. Pertama isuh, bar isuh terus raup, bar raup terus rambut, baru tangan, itu berarti ora tertib, diacak-acak. Kalau tidak tertib berarti otomatis wudhu kita tidak absah. Ngaten. Para kanca, para dulur, niku perdune wudu. Tapi sak jerone wudu niku wau enek syarate. Ora namung fardu. Yang kadang kita itu dari syarat tersebut kurang memahami. Anggap wae lah kaya ora tek penting, sing penting wudu, lek marai ya ngono. Biasanya kula niku tanglet kalih anak-anak TPA. Rukune wudu enek pira, Le? Enek 6, Pak, disebut nih. Nggih pas 6 lek jawab, tapi ketika menyebutkan salah. Jadi kuping, Pak. Nah, kuping. Kuping niku diarani fardune wudu. Jebule niku namung hukume sunah. Nah, dalam wudu itu loh, atau dalam ibadah yang lain seperti sholat, kita itu tidak bisa atau tidak boleh menganggap salah satu rukun ya, atau fardu itu dianggap sunnah, begitu juga sebaliknya. Yang sebenarnya sunnah kita anggap menjadi fardu atau menjadi rukun. Nah, terus ketika kita melaksanakan ibadah, penting banget kita juga harus mengetahui syarat dan rukune. Jadi antara lain syaratnya kita saged sah melaksanakan wudhu, satu, airnya harus yang dipakai itu dari air yang suci dan sucikan, karena air itu ada yang suci tapi tidak bisa mensucikan. Niku nggih enten contohnya kados air mustakmal, banyu degan, dan lain sebagai suci, tapi lek dienggo sesuci mboten sah saged utawa tidak mencukupi. Atau syarat sahnya kita bisa melaksanakan wudhu antara lain anggota yang mau kita basuh itu harus ya bersih dari sesuatu yang bisa menghalangi air sampai ke kulit. Contohnya biasanya sing tukang ngecat iku ya kudu ngati-ngati saurunge wudu cete diteliti, dihilangin dhisik. Lek kita sembrono ora ngerti enek tempelan nopo lah sing kelet ibarate. Ya ning tangan ibarate. Sembrono ora dilaki dhisik, moro-moro wudu terus nglakoni salat. Ya pas fardune wudu. Tapi syarat sebelumnya kita tidak teliti. Yang lain juga yang harus kita lakukan sebelum wudhu itu najis-najis yang pada anggota yang mau dibasuh itu juga harus dibersihkan. Isuh dhisik oh, bar mat letong ya moro-moro langsung wudhu. Senajan to nek kono dalam ketika wudhu ki mau ya iso resik, tapi sebelumnya harus kita bersihkan dulu. Kalau sudah bersih barulah kita niat ya mulai berwudu. Antara lain itu. Jadi kata nek 12 apa 13 syaratnya. Antara lain ya kudu wonge Islam. Terus benek mayis niku wau dan lain sebagainya, bersih dari haid dan nifas dan lain sebagainya. Sekedhik muga-muga dari syaratnya sholat itu adalah wudhu dan fardunya wudhu itu ada enam, saged kita lampahi, bisa kita amalkan. Semoga wudhu kita bisa menjadi absah dan ibadah apapun yang kita laksanakan juga menjadi absah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma Allahumma amin. Sekedhik mawon iki dipun lajengaken tanya jawab nggih, angsal mangke kersane dijawab kalih.